Ngeri ya kon midake kabel. Midake bakar Mas. Nggih. Dipun keparengaken jumeneng Mas. Boten apa-apa. Nggih. Sing lagi biar nek mriko belajar. Pripun? Wah, midake kabel. Boten apa-apa. Nggih, sawenipun pangapunten warga Jamblangan, mobil kula jumeneng wonten mriki Bapak Ibu. Pripun sehat saten Pak Bu? Alhamdulillah. Wingi wis didul teko kerja bakti. Bar kuwi Japilan. Ngasih dalane arep melu Japil loro rasiko. Tak ngerti dengan ngerti. Wah, aku iki sebelum kabeh Pak Jamblangan iki ora ngatur. Lah konangan lek wae. Tapi opo bengi iki kok dalane sampean? Mergane. Nah, mergane sing golek sing gratis. Berarti yang mergane iki jane mesake karo aku sing loro gitu ya. Ya ukuran karo mati ora panjang. Nek nganti bengi iki kowe jaluk bayar karani. Wes. Ngawur. Iso pindah kali iki ora pindah. Apa boleh. Nggih menika dalu menika ujungipun seperti dusun. Seperti dusun iki tak resik. Resik kemane asik jiwa dan ragane. Iki badhe napa komitmen menika sing tetanen nggih tandurane lemu-lemu. Amin. Sing dereng dadah gawean mugi-mugi dan asal gawean. Amin. Gada utang mugi-mugi tak lunas. Amin. Nah, pun kita sing ngamini paling seru kok utange paling kathah. Lah pokoke sing nganggo iki aku iki ra bisa dhewe utangku kae dhewe ngono. Ha iso wis utang kok ora melu iuran iki ya. Blas. Ada apa itu ya. Lalu menika kula boten piyambak. Kula betok garwa kula. Awal-awal menika wah. Niki rencana desa berikut tentang Spanyol. Lah, apa Mas? Paspor pun siap. Pisang pun siap. Tiket pesawat pun siap. Neng Spanyol. Oke. Teng mriko sudah didu kali bantai. Jadi bojomu ki atas dulu bantai ngono. Kok bojone spesial. Saya sini saya. Atase bangun omah anyar ke bojone ya anyar. Wah, apa sayang? Kadang tuan 3 penny. Nek mau bojone lah sio-sio ngono ki lho. Ayo. Alah. Aduh. Yo sing mesramu lho kaya gedhok gor kok mesra iki nyambut gawe iki adewe wong loro iya Le. Kula pengen piye di masyarakat ini lho. Lah kok ngomong. Lah masyarakat iki ngomong. Lah wis seperti kok aku apa-apa kan barang sia-sia. Segendalu. Kita buat kita. Ada apa sih? Kamu habis dari bojomu kok. Bojo iki nek ning omah, Mas. Nek ning ngarep kene yo pilih umum, profesional yo Mas ya. Wong biyen aku ki arep bojo dalang yo ra situ. Kok entuk malah bojo iki ora suka. Ora apa-apa. Pikir yo datang lho. Pikir wah, lali kali. Nek biyen piantune yo ora gedhe iki kok. Wis karo saiki wae. Kok kasake wis jodone ya iki to, Mas. Bengi sing kompak. Sing kompak lho, Mas. Jenenge bojo ya kompak. Ngono kok yo mau mangkat-mangkat dhisik bojone ra dinteni. Lah piye listikan suwe banget kok. Lah jenengan yo tinggal satu manut Mas lho, Mas. Lah kok dilewat ke dalan iki ciut banget ke dalan. Wah, ya ampun. Yo halah yo peteng dedet kan. Untung ora kebutuh ning makam. Kulo ngene lho Mas, kok kena abang ngene yo diganti. Ziarah desa kesowan. Alah syukur. Syukur tekan ngene iki mawar ora bareng ta. Ya syukur. Sing penting. Nek jajare kula ten iki nggih lingsem lho jane. Lah ten iki ku ki hotel mantan kula. Mantan. Sopo maksud dadi kula, Mas? Iki yo cerita biyen Mas, arep entuk dalan